Kiron cah dumpil. Weh, kiron badi kae lho. Iya, dumpil ngulan. Wis sapa sing mak rembug kuwi? Kiron. Kiron sapa iki wedono? Kae elek, Ndek. Wah, non sewu lah besi dono. Nek kiron iko karo kiron iki sejo ya. Nek kiron sing bagus. Ya anak ora iki. Ya anak kita bangkit. Kae ra memper elek. Ganteng ndi karo kowe bangkit kan? Ya. Kirone apa? Kae sok ngene lho. Apa dah? Telepon ya. Halo, ki sapa? Pret. Guru. Kowe arep perlu apa matur sing prayoga? Nggih. Arep kaya ngapa kowe ngadep ngersane Ndara Wedana ki lho. Inggih Ndara Dani. Karo Sing apik. Monggo. Dono lak lanang Dani wedok. Lungguh. Sing dadi wedana kowe apa sapa? Nggih nyuwun pangapunten Ndara Dono. Pangapunten. Wedanane sapa? Wedanane sapa? Panjenengan. Ya kowe kok nyeneni kuwi? Umpama andak wedi aku. Ayo salahmu dhewe. Bagene kowe kok wedi karo aku. Salahmu lho, ngomongmu kaya dono tenan e. Male aku ketaya wedi. Gian, dalam. Iki ngopo to? Aku nek kata ganjel ki ku nek swara apa-apa ada nyalahne aku, Pak. Ganjelen. Gimana? Dalam enteng ketok aku. Ana parigawe apa gimana? Ngapa mbambut nek kaduk dhuwur. Ngapa? Penek ora lumrah. Wah, iya. Wis ra kaya bengi iki. Jan penak. Ya ngono. Ya ngene no. Iki kok junjung ora to? Ora ana sing junjung bareng pengen angene dhewe. Upane kaya ngepir. Jiman. Nggih. Ana parigawe apa? Nggih. Seliramu e. Kiron. Kiron barang. Kayak kendang manaka. Rungokno raine mlumpuk. Ayo matur. Nuwun sewu. Ndara Wedon. Nuwun kalian pun Dono. kowe iki yo mbupu wae kok bak kowe iki jan. W E D O N O P K B. Wedono. Ndara Wedana ana parigan. Kowe kancane iki. Inggih leres, inggih. Omahmu ndi? Kula ngriki mawon. Inggih. Ke bawah kawedanan. Ngono. Inggih. Kancane iki sultan ngomong. Lah, panjenengan menapa nuwun sewu wedana ngriki? Aku isih apa kang dadi sesembahmu? Dadi kaya mangkono kuwi, kowe kudu mangerteni. Mergo wong urip iku kudu ngerti sapa ta sesembahane. Ngerti? Duwe sebuah sita ora? Iki ndoro-dono, awake kaya kok niki awake enteng kaya kapok lho, mboten apane. Niki katon kontongan tok niki sawet. Enteng kok kula junjung dhewe nggih lho. Wong kok saking keret po. Kedocekan sawetara ora dadi ngopo ning ngopo kang dadi. Aku kowe enggal matura. Ampun jangan jangan ditinggal dulu. Wong ngendikan sing disawang mriko. Tinggal ngalih karo.
sing apik. Kok gaji barang. Kaki graji.